Dados nak kuburan niku dereng dina akhir gitu. Terus ngeten mumpung kula eling nggih. Kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten nggih. Kuburan niku dereng dina akhir nggih. Kuburan niku dereng dina napa? Akhir. Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku ra tok. Alasane semua Quran tentang dino akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit. Sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala banun. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati iku ora iso dikirimi donga. Mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa? Akhirat. Niku salah nggih. Dados kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati niku mbek Nabi tisih disolati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artine nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolati. Lah alasane tapi mergo urung dipendhem, lha dipendhem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dalu-dalu dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih nopo tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Ini wis dipendem lho. Dipendem. Nah soal kaifiyah wong macam-macam, ana sing model 7 dina, 40 dina. Kowe ora cocok kaifiyah lah. Tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi donga. Soal kaifiyah niku nek ora di dhuwit ora usah acara malah utang tangga. Nah, soal kaifiyah ku ya bener tangga kula. Gus mangke dalu tenggen kula. Apa? Selamatan, Gus. Bapak kula niku mati. Lah piye? Lah anak kiai khol, Gus, nek biasa selamatan. Dadi ndak niki kula terangaken ngeten ya tengene Quran bahwa teori aswaja ahli sunnah aswaja katut-katut. Nah cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama ini wonten ayat ngeten nggih, wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas nggih ayate. Wa min waraihim wong nek wis mati iku min waraihim, ada hari di depan mereka. Warok teng mriki maknane depan, mboten belakang. Barzakhun utai alam barza. Sing alam barza itu batese ila yaumi yubasun. Maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso diarani yaumi yubasun. Ayate jelas ya wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yubasun. Nah tapi semua kritikus tentang wong ngirimi dongane mayit nganggo dalil tentang akhirat. Padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham kan? Paham kan orang? Coba ini. Waca ayat ini. Kalau baleni malih iki. Tapi paham ora usah ya. Kuburan itu dereng akhirat. Sehingga kalau ada orang yang mendalil maksud rocoslah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan itu dereng akhirat. Zaman Nabi Sugeng lan adarane ngeten, al-qabru ku imaradutun min riyadil jinan au khufratun min khufarin. Raudhah itu terase. Kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum neraka. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'atsun. Sampai terjadine hari kebang. Berarti fayaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba's. Mane sampean nak ndongakno wong tuwa sing mantap iku jek ning donya, janji jek iso disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang iku ruhe gentayangan. Mulane aja utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene bebo salat terus utang musuh kowe iku malah gentayangan. Mergo ora gablek. Nak sing gablek ning donya ning kuburan paling yo ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang niku pancen masalah tenan. Mulane kula suwun ora mendesak, tapi nek kowe wis
rezekimu kau utang gimana di bank mati ya malah repot meneh dadi lane jare kanca kula ngoten Gus utang beda mbok bojo abot ndi cara kiai-kiai abot utang abot mbok bojo perkarane utang nek wis mati udah debrokno bojo ora iso atau golek utangan penting bojo seneng timbang no timbang ra diutang tapi bojo ngamuk biasanya es mati kan es mati biar es tak ikhlasnya kan jadi mati itu bagian dari solusi nanti apalagi bank-bank modern saya kan ngoten wong diutang kan gak dibebani anak putu anggere mati ya dianggap jadi bank-bank saya ini mulai apel orang mati sudah dianggap mana ada iso nyaur yes mati wae pokoknya kalau balik ini malah ini karena masalah mau najinan kudu percaya guru-guru kita sampai wali songo itu wong-wong alim orang mungkin dong ana mayit tanpa dasar terus saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bento kabeh mereka terus didalili dino kiamat gua berkali-kali debat sama mereka gak mudeng blas barang ngerti aku hafal Quran tak tantang aku iku hafal Quran ya ngerti ayat iku tapi ra tahu aku dia makna goblok ngono iku barang nak terangno ayat wa mi waraihim barzakhun mikir ternyata saya salah Bapak ya ternyata salah mulai dhisik kok ternyata nak ternyata ra salah terbelakang salah mulai min awal akhir itu salah umpama wong iku ra iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman gunane apa mbok jalukna sepuro nak jalukna sepuro ora nah soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat jare peneliti Hindu mbek Buddha iku kultur Jawa nak jare kowe ora ya ora ana kaitane kultur ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan tapi sing penting ojo kriminal aja napa ya tukaran nggo kegiatan pantes-pantese kiai kok ndek musa kan keren timbang radio napa musa sawangane uripe ora ana sing nganggep ana sing ngajak debat kan sawangane ana rival napa keren napa keren ya. Tapi nak masalah keturutan donga niku tetep saniki wonten mayit gadah utang haji kabeh ulama ijma nggih kenyaur haji nak zaman urip piyambake wajib haji kok mati dirkae ora mulai dibagi sampai ana kaji napa amanah artinya masih kena khitab karena dia belum di akhirat kena khitab menyelesaikan hajinya kalau dia punya utang ya punya khitab menyelesaikan utangnya artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena khitab apa enggak? Kena karena dia sudah mati khitab itu beralih ke anak putune jadi kudu ngerti ya jadi wong teng kuburan itu dereng akhirat dia ayatnya apa? Wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam napa? Barzakh mane kiye kuno do ngalim antara nang kuburan con bamis ning alam barzakh alam barzakh iku alam sing antara ya ora iso diarani donya nyatane ora iso utang ora iso gadekno BPKB paham nggih ya ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga urung neraka disebut barzakh jadi barzakh itu pemisah kados dengan ayat baina rumah barzakhul la yabghiyan antara air tawar dan air asin itu ada apa barzakh maknanya ada apa pemisah yang sama barzakh itu pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini baik itu nak malam Jumat mulai terus nak sing seneng rokok nih mejane dikai nopo rokok. Lah nak sing seneng konten atau dikai repot. Lah nak seneng dunia seneng buat film porno kayak Ruhin misalnya. Masa terus dikai apa? Dikai apa? Sing seneng rokok misalnya. Nah, saya seneng utang terus sidene BPKB. Ya kacau orang ngono ya kacau. Nah, itu kita pasti menentang. Tapi nggih kata teng desa-desa tesih ngoten. Mbam senengane iki lho tak kei bareng apa jeneng gemblonge dipangan tikus lho dikalon dipangan bae. Ya mbah tikus niku aneh-aneh. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu pasti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo musa wong awam, aturane nang wong awam mbok arit anil apa? Jahili.
Engko generasi sing percaya iku kan yo mati, ora usah mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Mulane kiye-kiye sabar. Alah sing keyakinan ngono dilongkas mati sembarno wae ora usah. Ora usah mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus. Faham ya, terus niki penting kalau aturaken. Terus sing darani yaumul akhir huwa yaumul kiamah. Mboten yaumul kubur. Ora kok dina ketika teng napa kuburan. Nak teng kuburan niku ijek alam napa darsa. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe yo nangis tenan. Ini kalau ada cerita, ini terbukti sama lihat tentang kitab I'anatul Thalibin. Itu ada seorang wali mimpi. Ini yang cerita tadi yang hujah ilmiah. Ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nak wong Yogyo kan wiridan ngirimi mayit itu benda apa? Mboten sing wulan ruwah ya. Ruwah. Nadran. Terus riyen wali-wali songo niku Habib nasab Yaman. Berhubung nasab Yaman niku nak ngekholi Nabi Hud niku ruwah. Ruwah niku sing kata arwah niku ruwah. Terus kiai-kiai iku mergo sanate wali songo, kholi Nabi Hud niku ruwah. Akhire kholi wong Jawa-Jawa delokno napa? Ruwah. Ajane mulane jenenge Sakban berhubung dinggo nyadran disebut napa? Ruwah. Terus niku nderek nyinduk kholi Nabi Hud teng pundi? Yaman niku wulan napa? Ruwah. Walhasil teng kitab ana ono cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale ada anak jenenge Ruhin cah kriting ngadol sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat ku rebutan makanan. Rebutan yo nganti tukaran barang. Dadi ning kuburan yo nganti tukaran, yo rebutan. Kecuali yang sitok itu gak tau rebutan. Agar ditakoki mbah lah jenengan ora rebutan. Aku dia anak jenenge Ruhin niku ngirimi donga aku. Sehingga aku ora perlu rebutan. Muga untuk paket khusus. Lah liyane iku monto paket wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makanu masyarikil ardi wa gharibi bariha wa bahriha pokoke santu untuk pokoke kena kabeh. Niki nek kok guri nyawi ini sok mana jenis. Ternyata dia bukti kalau itu wali jenenge bener. Misalnya Ruhin ning pasar iki ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur, itu diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Ruhin ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca apa?" Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Mau Yasin kanggo sapa? Kangge tiyang sepah kula. Sudene sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Mestinya wong saleh ora kriting ngene, ora roh ora syarat. Suatu saat bar pirang wulan itu ngipi bapake iku melok rebutan. Takok, "Mbah jenengan kok melok rebutan?" Lah sing ngrimi aku wis mati, Jung. Terus parane nang pasar itu ternyata anak itu mati. Dadi ra entuk suplean apa? Yasin gitu modung. Itu cerita-cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sahih gini ku idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bi awaladin sholihin yaqul. Itu jelas disebut Nabi awaladin sholihin yaqul. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jarang ini. Jika hadis bertentangan dengan Quran, maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Kiamat. Disu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu khilafin ning ndi, Bu? Mesti goblok ora sopan malah bakas Quran dan hadis kalau bertentangan menang Quran. Ya ora mungkin Kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa Quran. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Dadi Nabi di ide, pangeran di ide, kudu menang lho idene pangeran. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusuhno pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omonganmu malah tambah buyute keliru. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rusuli. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dipendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma goblok. Paham ya? Nah boleh, tapi nak goblok tenan ojo yakin aja.
perkara. Jadi sampean kudu yakin semua dalil tentang mayit nggak bisa didoakan itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Barzah. Itu ayatnya jelas wa mi waraihim barzakhun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'asun, sampai hari kebangkitan. Artinya nak hari kebangkitan urung iso darani alam akhir. Mun jelas ya. Tenang dong. Paham, Mus? Paham jadi. Jadi ikhsyauhu huwa utayaumul akhir yaumul kiamah. Nah barzah isok dereng darani dina napa? Dereng darani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga tenggene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku sholla ala ahli Uhudin sholatahu alal mayyit kal muwaddi ilahun. Nabi ketika mulai badhe kapundhut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Nggih ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum napa lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam duniawi sehingga dijak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau nggak bermanfaat tentu nggak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo akhir.